kepada penonton yang ada di atas panggung, dimohon untuk turun karena panggung yang sebelah kiri agak tidak simetris. Terima kasih. Oh, dua. Aurate, nah, iya, nah. Au. Janis, ingin nyanyi maksudnya. Wow. Dua. Nah, ngono lho. Wes, ya. Mbak pesenanmu teko iki lho. Gitu, Bas. Tumbas. Nah. Wah. Nyundul. Mangkano saiki nek nyundul ki dendone 5 juta. Oke, terima kasih. Kok kabeh sing Delok. Sing kuning. No. Aku enggak suka. Oh, yes. Oh, no. Iki kepiye to? Iki ana bakul kok medit mentone. Apa? Oh alang ngono. Entuk demet. Jan. Iki ya aku milih ya, aku sing monggonmu ya. Iki kepiye to bakul iki? Kosek catak nggone dolanan iki. Ayo mulai wae, Mbak. Mulai. Nah. Ya mulai yo. Aku kadang terus kau panggang ngelak. Ngelih. Nah. Gek ratenan. Arum kendorio kending. Mama. Rungka. Kau tak naik mulok ini. Aja medit-medit kau tak naik rungkat. Nggak tenang. Seperti saya bilang tadi,
Jamaah. Oh, jamaah. Panggungnya jeblos. Mas Rakil kalau klerong aja ubong ternyata. Lah sing dijak. Udu-udu koe. Pengrawite kabutan dosa nek iki asli sumpah. Penunggu jahanam. Pemeneh juragane si Elzan wah dobel-dobel. Mbok nek dadi wong ki sing sak derma wae kaya aku ki lho. Lah ngopo? Seneng sedekah. Nek ora nduwe ngono ki ya mung ora seneng umuk. Wong ngono. Heeh. Oke. Tapi jenenge umuk. Nunggu apa deloken kalau panggungnya? Toh ganjel, toh ganjel. Rawa apa aku sekalian di sini sen gue. Penonton masih setia nggih Pak Bu niki. Masih no. Delok sepisan delok artis mahal saka panggang yo, Dok. Sekian niki. Piye sih? Tekan delinga. Iki pengrawitnya do TPA apa pita? Hei. Kok ngasar? Thank you.
Oh.
pun. Ya. Bapak Putri, saking rencang-rencang kudo satrio sampun pungkasan. Kelajengaken